Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kayak kena uang ini, saya ingin kerjakan diesel dah. Lo pansel lima leng seng semangat engkau cek wetengi endang luwe mangan mana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الحمد لله الذي ارسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون وقال الله تعالى بسم الله الرحمن الرحيم ومن اياته ان خلق لكم من انفسكم ازواجا min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la ayatin liqawmi yatafakkarun al-ayah sadaqallahu al-azim wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam iltamisur rizqa bin nikah wa qala aidan Adikahu sunnati Faman rohiban sunnati Falaysa minni al-hadis Awkamakal amma ba'd Hadratil kiram Para alim uki para ulama Para sepuh bin sepuh Ingkang tangsa Kita hormati Uki wajib kita Ugumis tayo Fatwa-fatwa ibon Lan barokah doa ibon ibara asatira satingkang rawuh ingkang, ingkang sanget kawula hormati ugi sedaya pengiring penganten putra saking belor atawi kembang belor ingkang sanget kawula hormati ingkang berbahagia anak kula Mas Hasim kali Mbak Lia ingkang muki-muki dibarengi rahmati Allah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sepindah monggo kita matur syukur wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan Rabbil alamin atas limbahan rahmat taufik hidayah lan inayahipun sehingga kula lan panjenengan sedaya Saat menika saged ide khalus surur tumateng mempelai berdua ugi sohibul hajah ngrame-ngrame acara kemantenan sing wong lurus saiki ngelaksanakno prentahe Gusti Allah lan nganut tuntunane Kanjeng Kanjeng Nabi Mugi-mugi kula lan panjenengan sedaya senasa panggenane sak wontene lan sing didep nggih sak wontene ananging monggo sareng-sareng donga muga-muga kula panjenengan sedaya sedaya kemawon dados umatipun Kanjeng Nabi sahingga kula panjenengan sedaya bareng-bareng rombongan melebu teng pun gusti Allah Allahumma amin salawat maasalam mugia selalu tansah terlimpahkan dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ganti ucapan Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Kolongane wong sing paling loman yaiku lek ana waosan selawat kudu dijawab. Sak medhit-medhite wong sing paling medhit iku lek ana selawat gak gelem jawab. Nah ngoten. Iku enake dadi umate Kanjeng Nabi. Hadirin segenap pengiring penganten lan ingkang rawuh wonten menika panggenan bil iktifak wal iktisor tenggeriki mboten enten istilah tausiah atawi atawi napa <tong> <tong> tenggeriki acarane cuma serah terima ngaten nggih nggih Umume saniki golek acara kaya ngene iki umume iku pilihan loro tur karo-karone ya padha padha cocoke ngono. Te ana co tawanan ana kalane seneng dawa ana kalane seleng endak en. kira-kira Kira-kira pertemanan kemanten kaya iki lek acara niki didawawana ngono kira-kira setuju napa mboten nggih mboten ngaten pun ade ngegas ngegas enggak bahaya ta ngaten nggih ta ngaten nggih mboten la iku pun pun tatos rahasia umum soalnya duduk pengajian umum kalau wau dipun aturaken mateng ingkang mewakili saking keluargaipun Bapak Adi Kusnadi lan Ibu Fatimah. Nggih Kanti. Kawula jawab alaina waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Lan serah terima nipun eh, lan serah terima Sang Putra. anak kula Muhammad Faharul Hashim manggen Woncaking caking dusun Belor desa kembang Belor pacet angsal anak kula Siti Jamelia Pulau Terami kanthi manah penggalih ingkang bungah ditompa kaliyan driji 10 sing ana ing tangan kanthi bikauli la haula wala quwata illa billahil aliyil azim serah terima panjenengan kawula trami mugi-mugi sekedhik eh. Iingngkang kawulo aturaken kalau wa weten dados mamangi penggalih d derek-derek saking paceet, dadi tambahi bungah sagga dadi pendua sing jalani rumah tangga gak ana aral yang melintang Banya arek noom Dadi rumah tangga ingkang sakinah maweddah waroh, warahma karena mau wis kadung kebrusut omong duduk pengajian adhi sing kula waos kala wau mboten perlu kula aturaken teng panjenengan sedaya ananging perlu dipun ingat dipun enget-enget sedaya menungsa pasti wonten laline lan wonten kliru-klirune sekedhik ayate Gusti Allah Wa nabil ma'ruf gun lakum wa antum libaslahun. Eh, sedaya kula panjenengan sedaya sebagai manungsa selalu dipun kadang-kadang dening Gusti Allah, dening Kanjeng Nabi lan dipun perintah dening Gusti Allah dikengken jalani ingkang sae-sae iku kae. Iku singkate ayat kalau kalawau. dikongkon jalani sing sae-sae. kanggone kula panjenengan seddaya sing dilengkapi akal akalan pikiran mesti embon faham di Mekaten sekeih ingkang kaulo aturaken matur suun sangat atas kerawan panjenengan seddaya lan kula mewakili Mbakyukula Ibu Avifatn nyuwun duga ingkang sanget pilih angen paling penghormatan dhumateng sedayaa pengiring sedaya kekirangan mengenai tempat atawi punapa ingkang dipun aturaken sedaya kegerangan nyuwun gune pangapunten ngoten nggih -e. nggih kita tutup dengan bacaan suratul fatihah sepindah dipun tujukaken teng, teng leluhur kita nomor 2 kangge Kakang gula Muhammad Maksum atawi Cak Kasum sing nomor 3 kangge mempelai berdua bisal faati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam lahumul fatihah siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin amin mbah boyot kula panjenengan sedaya ingkang babat alas gedung ingkang babat alas Disun tambak sari desa ugi sedaya ingkang berjuang agami wonten tanah jawa lan ugi ingkang wonten kene indonesia Ki para wali-wali saat para para nabi saat dunia. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, insyaAllah. Wa nakhus ila ruhi Bapak Ahmad Masyum. Allahumma ghafir lahu, warhamhu, afi wa'ufu anhu. InsyaAllah, ilahul Fatiha. Alhamdulillah, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. syarad dalane nanan ananeng marmozub alaihi wa la amin wa na khusyul Muhammad Fahrul Hasim kalayan Siti Jamaliah mugi dipun datusaken rumah tangga ingkang aman-aman mawon barokah uripe barokah rezekine barokah anak turune Isevel fa tihan, ma tu Bismillahirrahmanirrahim. muna se tane racim i sevel laer ma handulul la seratan uki khusus tumataeng mukia selalu ansal lindungan saking allah Subhanahu wa ta'ala. tipen saking balalan lan penyakit tipen tambai rizki eng kang kata halal lan barokah. bi barakatil fathah auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin sholatu ala amin hajat mbak yukulo afifatin mugiyo diberokahi dening allah subhanahu wa taala bisirril fathah auzubillahi minasyaitonir rajim bismillahir rahmanir

Allahumma taqabbal minna innaka antas samial alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim rabbana zalamna anfusana wa illam tawfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayidina Muhammadin nuril dati wa sirri sari fi sayril asma'i wa sifat wa ala alihi wa sahbihi wa sallim Allahumma barik lana fi auladina wa wafiqhum li ta'atika bi rahmatika ya arhamar rahimin barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar ala wa alihi wa sahbihi wa sallam alamin kasar ngembakula kula kula sebagai perwakilan nyuwun kunge pangapunten dhumateng panjenengan sedaya akhiran wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh